Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula perwakilan kelompok kalih badhe nyritakake kedadéan bencana banjir ing Bali. Saperangan daerah ing Bali wis dilanda banjir wiwit Selasa tanggal 9 wulan 9 sore sawise udan deras ing wilayah kasebut. Badan Nasional Penanggulangan Bencana nyatet banjir ing limang wilayah administratif, yaiku Jembrana, Gianyar, Tabanan, Klukungan, lan Kutha Denpasar. Kados saking Detikcom, Kepala Pusat Data Informasi lan Komunikasi Bencana BNPB Abdul Muheri mratekaken data sauntara Rebo tanggal 11 wulan 9 jam 11:30 waktu Indonesia Barat. Ana 2 korban jiwa amarga banjir ing Kabupaten Jembrana. Kejaba iku ana 103 kepala kaluwarga utawa 200 wong sing kena. Kanthi 85 warga kudu ngungsi menyang sawetara lokasi kalebu pos balai desa, pos banjir lan mushola. Ing Kabupaten Klukung 104 kaluwarga kanthi 423 jiwa kacathet kena banjir. Sauntara kuwi pangampulan data kanggo wilayah Gianyar, Tabanan lan Denpasar isih ditindakake. BNPB mesthekake yen koordinasi karo pemerintah daerah terus kanggo ngatasi kahanan lan kabutuhan warga sing kena pengaruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.